Pocong level berapa? 7. Nah, pocong level 7 ini duwe kekuatan beda, karakteristiknya beda. Berpikir ya, moro-moro pocongnya mencolot jelek pengen dicegat pocong ngarepean ini. Terus pocongnya ketokno senjata. Oh. Tapi apa pen? Ya ketutuk pen menengah nang kono. Ketutuk ini pen. Ya apa? Pocong iki iso nyerang iki ngeberpean iki. Ayo ya apa pen? Melayu. Melayu. Ya bener. Balik. Pokoknya kan dicegat pocong, ya tengah-tengah embong peteng dicegat pocong, pocongnya ngetokno senjata. Berarti duduk pocong. Sing bener lari. Ngerti? Berarti wong jahat iki. Wong jahat kan. Nek pene cek cilik ini ki kan gak iso ngelawan wong jahat. Lari, bengok-bengok apa? Wah. Ya boleh bengok-bengok. Ngerti ya? Nek ngelawan pocong level 7 ya apa? Lari. Lari.